Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahli al-'ilmi wal qur'ani batina wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'ibadika salihin dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'inni ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Thumma amma ba'd. Faqad qala muallifu hadzal kitab Fadilatul Ustaz Sayyid Muhammad Haqi An-Nazili rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhu wa 'anna wa maddana bi asrarihi wa fadha 'alaina min barakatihi wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhi wa 'ulumi sa'iri 'ibadihi shalihin fid dharain amin ya rabbal alamin. Babul ayati ay hadza tegese utawi kiku babul ayati bab nerangaken pira-pira ayat wala hadis lan pira-pira hadis. Babul ayati ay hadza tegese utawi kiku babul ayati bab nutur pira-pira ayat wala hadis lan pira-pira hadis. Fiman ing dalam wong istakhaffa kang remehaken sapa man bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an. Ancaman Allah, ancaman Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam terhadap orang-orang yang meremehkan Al-Qur'an. Patut menjadi pembahasan apakah para praktisi-praktisi supranatural yang membuat konten konon melawan jin makhluk halus dengan menggunakan ayat-ayat Al-Quran dan kemudian itu murni konten tidak asli, apakah itu kategori mempermainkan ayat Al-Quran, kategori istighfaf meremehkan ayat Al-Quran? Banyak yang menganalisa itu tidak asli, hanya konten buatan. Tapi kemudian ketika digunakan ayat-ayat Al-Quran, apakah ini masuk kategori istighfaf? Ayat Quran itu kan sesuatu yang agung, kalam Allah yang kemarin disampaikan la ghayatalah, tapi kemudian dibuat permainan seperti itu. Awil mushafi atau mushaf, aw sabba atau misui sopeman misui huma ing Quran lan mushaf, aw angkaro atau ngingkari sopeman minhu saking Al-Quran syai'an ing suwiji-wiji, aw zada atau nambahi sopeman fihi ing dalam Al-Quran harfan ing sak huruf, aw naqoso atau ngurangi sopeman minhu saking Al-Quran. Juga ancaman terhadap orang yang mencela Al-Quran, miswi Quran, mengingkari sebagian Al-Quran, menambahkan satu huruf atau mengurangi satu huruf dari Al-Quran. Fahuwa mengkotiman istakhoffa, iku kafirun wong kang kafir bil ijma'i kelawan sepakati ulama. Ini ancamannya berat loh. Kalau ia kategori istighfaf, maka konsensus ulama memutuskan kafir. Siapapun yang meremehkan Al-Quran, siapapun yang misui Al-Quran, siapapun yang mengingkari walau hanya sebagian kecil dari Al-Quran, bahkan menambah dengan sengaja satu huruf atau mengurangi satu huruf dari Al-Quran, konsensus ulama memutuskan kafir. I'lam ngerti ya sapa sira annaman ing setuhune wong istakhaffa kang remehaken sapa man bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an, baik meremehkan redaksinya maupun meremehkan kandungan maknanya,
bahkan meremehkan orang-orang yang ahli Quran, orang-orang yang hafal Al-Quran, orang-orang yang belajar Al-Quran, orang-orang yang mengajarkan Al-Quran. Ai bimabnahu tegese kelawan lafadze Al-Quran. Mabna yang dimaksud adalah kontraksi fisiknya, lafadze. Au maknahu atau maknani Al-Quran, au bi ahlihi atau kelawan ahli Quran. Al-waridi kang tumeka fi haqqihim ing dalam haqqi ahlihi apa inna ahlal Quran ahlullahi wa khassatuhu. Jadi ahli Quran yang betul-betul masuk dalam maksud yang dikatakan oleh Nabi sebagai ahlullah wa khassatuhu. Inna ahlal Qur'ani satune ahli Al-Qur'an iku ahlullahi ahline Allah, keluargai Allah, wa khassatuhu lan wong khususe Allah. Ta'ala halimah haluhur sapa Allah. Awil mushafi atawa ngremehaken mushaf ataf ning bil Qur'an. La lafaz mushaf ini bi dhammil mim kelawan diwaca dhammai mim wa kasriha lan kasroi mim. Mushaf mishaf. Wal awwalu tekang pertama iku asyharu li masyhur. Wa fil qamus lan ing dalam kamus al muhit. Idza utliqal qamus fal muradu bihi al muhit lil fayruz abadi. Ketika kita menemukan kata kamus tidak disebut kamus apa, maka dipastikan yang dimaksud adalah kamus al-muhit karangan Al-Fayruz Abadi, yang kemudian disyarah oleh Murtadha Az-Zabidi dengan judul Tajul Arus Syarah Al-Qamus. Bukan Tajul Arus yang ini, bukan Tajul Arus Al-Hawi li Tahdhibin Nufus. Ada lagi Tajul Arus Syarah Al-Qamus. Wa fil qamus lan ing dalam kamus al muhit bi tatslitsil mimi kelawan kena diwaca telu mime, atau bi tatslitsil mimi kelawan diharokati telu mime. Mushaf, mishaf, mashaf. Min ushifa, saking lafad ushifa. Lafad ushifa bidhammi kelawan diwaca dhammai hamzah. Idza ju'ilat ing dalam nalikane didadekaken fihi ing dalam syekh apa as-suhufu pira-pira lempiran. Apa as-suhufu pira-pira lempiran. Intaha. Wala'allal kasra lan menawa kasrah. Wala'allal kasra lan menawa kasrah iku ala annahu ing atase setuhune mishaf iku alatun alat. Jadi kalau mishaf itu berarti isim alat ya. Wal fathah lan fathah iku ala annahu ing atase setuhune mashaf iku ismu makanin, isim makan. Wa dhamma lan setuhune dhamma iku ala annahu ing atase setuhune mushaf iku maf'ulun, isim maf'ul. Jadi kapan mishaf isim alat, kapan mashaf isim makan, kapan mushaf isim maf'ul. Titik. Ini analisanya siapa? Sayyid Haqi An-Nazili, analisa beliau atas pernyataan Al-Fayruz Abadi dalam kamus yang mengatakan mimnya boleh diharokati tiga. Nah, itu beliau menduga-duga bisa jadi diharokati tiga itu tidak satu, tapi yang kasro itu isim alat, yang fathah itu isim makan, yang dhamma itu isim maf'ul. Waqad kafara lan teman-teman kufur sapa Al-Walid bin Mughirah bisa babi ihanatil mushafi kelawan sebab ngina mushaf. Ya, kufur di atas kufur maksudnya, karena sebelum dia menghinakan mushaf juga dia memang kafir, Al-Walid bin Mughirah itu. Fa innahu mangqasatuhune Al-Walid bin Mughirah, fa innahu mangqasune kelakuan mawon. Fa innahu mangqasune kelakuan iku ruwiya diriwayataken apa annahu sutune Al-Walid bin Mughirah iku fataha buka sapa Al-Walid bin Mughirah iku fataha buka sapa Al-Walid bin Mughirah ing mushaf yauman ing dalam sijidina fa waqa'a mangko tumiba apa basaruhu peningale Al-Walid ala qaulihi ta'ala ing atase dawe Allah taala rupane dawuh wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wastaftahu lan amri buka sapa wong akeh wa khaba lan tuna itu kecewa yang kecewa-kecewanya.
Wa khabalan tuna sapa kullu jabarin saben-saben wong kang banget angase, banget mesesane, sapa kullu jabarin saben-saben wong kang banget mesesane, anidin kang banget angase. Lah, ketika dia membuka mushaf dan kebetulan matanya itu melihat ayat wastaftahu wa khaba kullu jabarin anid. Wah, bergejolak dia dan merasa apa? Tertantang, ingin membuktikan bahwa Jabbarun Anid itu khoba. Fa'amara mongko perintah sapa Al-Walid bil mushafi kelawan mushaf. Kemudian dia memerintahkan orang untuk mendatangkan mushaf. Fanusiba mongko diadegaken napa mushaf. Fanusiba mongko diadegaken napa mushaf gharadun hale dadi sasaran. Hale dari tujuan, hale dari sasaran. Kemudian mushaf itu ditegakkan, dibuat menjadi sasaran bidik. Kemudian dia panah wa ramalan balang sapa Al-Walid bin Mughirah hu ing mushaf bin nabli kelawan anak panah jemparing, bin nabli kelawan jemparing, hatta tamazzaqa sehingga dadi soek apa mushaf. Wa ansyadalah, setelah melihat mushaf itu kemudian robek-robek, nah itu malah nyanyi. Al-Walid bin Mughirah malah nyanyi. Wa ansyadalan ngidungaken sapa Al-Walid bin Mughirah atu'idu ing syair, atu'idu kulla jabbarin anid, faha ana dzaka jabbarun anid, idza majita rabbak yauma hasyrin faqul ya rabbi mazzaqanil walid. Atu'idu ana ngancam sapa sira kulla jabbarin ing saben-saben wong kang banget mesesane, orang yang selalu memaksakan keinginan, diktator. Anidin kang banget angase. Faham mongko eling-eling ana utawi ingsun iku zaka mengkono Jabbarun anid. Jabbarun ya wong kang banget mesesane, anidun kang banget angase. Apakah engkau mengancam setiap Jabbarun anid? Ingat, sayalah Jabbarun anid. Idza majita ing dalem nalikane teka sapa sira. Rabbaka ing pangeranira yauma hasyrin ing dalem dina digiringe makhluk. Ketika engkau nanti mendatangi Tuhanmu, ketika semua makhluk digiring, dikumpulkan jadi satu di mahsyar, maka silahkan laporkan kepada Tuhanmu. Fakul mongko ngucap sapa sira, ya Rabbi idu pangeran ingsun, mazzaqa nyuwek ni ing ingsun sapa Al-Walidu Walid bin Mughirah. Wal walidu utawi Al-Walid hada yo iki Walid, huwa yo Al-Walid, huwa yo hada iku alladzi wong warada kang tumeka fi ing dalam alladzi apa innahu fir'aunu hadhil ummati, dawuhe Kanjeng Nabi innahu fir'aunu hadhil ummah. Jadi memang oleh Nabi itu Al-Walid itu dinyatakan sebagai Fir'aunnya umat ini. Innahu satune Al-Walid iku fir'aunu hadhil ummati, fir'aune iki umat. Wa waradat lan tumeka hadis pira-pira hadis katsiratun kang akeh fi haqqi dalam haqqi Al-Walid minal madzamati saking nacat. Wa kadza lan kaya mengkene istakhaffa bil Quran. Man utawi sapane wong iku istakhaffa ngremehaken sapa man bisyai'in kelawan suwiji-wiji min saking Al-Qur'an. Nah, demikian pula orang yang meremehkan sebagian dari Al-Qur'an. Contohnya kawarokin kaya kertase, au lawhin atawa papane, au dirhamin atawa dirham masturin kang ditulis apa Quran fihi ing dalam dirham. Jadi dulu itu pernah ada mata uang itu ditulisi apa? Al-Qur'an. Bahkan kalau tidak salah di Indonesia di zaman Soekarno Hatta itu uang berapa itu ditulisi qul huwallahu ahad itu. Au sabba atawa misui sapa man huma ing Quran lan mushaf. Au jahada atawa ngangasi sapa man hu ing Quran ay angkara tegese ngingkari sapa man Al-Qur'an ing Quran kullahu ya sakabehane Quran. Au harfan atawa huruf min saking Al-Qur'an yang satu huruf itu disepakati ada dalam qiraatus sab'a. Fil qiraati hale tetep ing dalam pira-pira bacaan as-sab'i kang pitu. Jadi kapan qiraat iku sab'a.
No, kapan qurra iku sab'a. Tapi umumnya wong bakal ngomong muni apa? Qira'a sab'a. Ini kalau dikaji dari sisi ilmu nahwu itu sangat amat tidak tepat, ora pas. No. Karena apa? Karena dalam isim adad itu ketika ma'dudnya mu'annas maka adadnya muzakkar. Kapan ma'dude muzakkar maka adadnya mu'annas. Qurra itu zamannya qori. Qori itu muzakkar maka adadnya mu'annas. Qurra sab'ah. No. Aulia tis'ah. Lah kapan qiraat itu mufradnya qiraatun. Qiraatun itu mu'annas maka isim adadnya muzakkar qiraat sab'. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. As-sab'i kang bitu walau harfan balik senajan saharf. No, saharf ini dijelaskan oleh banyak ulama artinya satu wajah. Karena Al-Qur'an itu diturunkan atas 7 huruf. Nah, hadis yang menjelaskan bahwa Quran diturunkan 7 huruf itu hadisnya bukan cuma sahih, bukan cuma masyhur, tapi mutawatir. Mutawatir. Jadi yang mengingkarinya kufur. Itulah kenapa belajar qiraah sab'ah itu fardu kifayah. Agar jangan sampai kemudian ada orang yang membaca kemudian diingkari. No, diingkari sebagai Al-Quran. Maka saya pun sudah azam kuat, berencana kuat itu. Untuk sementara ini istri saya dulu. No, itu mungkin mulai setelah Lebaran, Ummi itu saya suruh ngaji lagi qiraah sab'ah. Nanti saya akan carikan gurunya. Dari santri maning. Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu menurut versi yang paling bisa dipertanggungjawabkan yang dimaksud dengan wa inna hadzal Qur'an unzila ala sab'ati ahruf itu ala sab'ati aujuh. Au kadzdzaba atau nggorohaken. Au kadzdzaba atau nggorohaken sapa man bi kelawan Al-Qur'an bil Qur'an tegese kelawan Al-Qur'an. Jami'ihi au sakabehane Al-Qur'an au bi syai'in atau kelawan suwiji-wiji min saking Al-Qur'an. Au kadzdzaba atawa nggorohaken sapa man bisya'in kelawan suwiji-wiji mimma saking perkara sarraha kang mertelaken apa Quran bihi kelawan sarraha kang mertelaken apa Quran bihi kelawan ma'ai bidzalika syai' tegese kelawan mengkono-mengkono suwiji-wiji fihi ing dalam Al-Qur'an ai fil Qur'an tegese ing dalam Al-Qur'an bayane ma sarraha bihi min hukmin nyatane hukum ka amrin kaya perintah wa nahyin lan larangan al khabarin atawa khabar an sabiqin saking perkara kang wis keliwat saking perkara kang dingin an sabiqin saking perkara kang dingin aulahikin atau perkara kang nyusuli. Maksudnya apa? Informasi yang sudah lewat atau yang akan datang. Au asbata atau netepaken sapa man ma ing perkara nafa kang nafiaken napa Quran hu ing ma au nafa atau nafiaken sapa man ma ing perkara asbata kang netepaken napa Quran hu ing ma oleh menetapkan apa yang dia tiadakan oleh Al-Qur'an atau mentiadakan apa yang ditetapkan oleh Al-Qur'an dalam keadaan sadar dan mengerti ala ilmin ing atase ngerti minhu saking asbata au nafa bidzalika kelawan mengkono minhu bener saking ma bidzalika kelawan mengkono asbata au nafa aiduna nisyanin tegese ora kelalen au khata'in atawa luput kurang hamzah niku au khata'in au syakkin atawa mang fi syai'in dalam suwiji-wiji min dzalika saking mengkono ma fa wa mangka utawi maniku kafirun wong kafir inda ahli ilmi ing dalam munggu ahli ilmu qatibatan hale kabeh bi ijma'in kelawan konsensus kelawan kesepakatan la khilafah kang ora ana persulayan iku maujud fihi ing dalam ijma' qala ngandika sapa Allah taala wa innahu lakitabun aziz la ya'tihil batilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilum min hakimin hamid wa innahu lan satune Al-Qur'an iku kitabun yakti kitab azizun kang mahaluhur ai badiun tegese kang indah au maniun atawa kang bapoh itu sangat kuat maniun au maniun atawa kang bapoh yang tidak terkalahkan
La yakti orang nekanihi ing Quran opal batilu kebatilan. Ayun nasikhu tegese kitab kang nasakh, kitab kang ngapus. Alladzi yubtilu kang batalaken apa an-nasikhu ing Quran au yanfa'u atawa nolak apa an-nasikhu ing Quran. Jadi tidak ada lagi tulisan kitab yang menasakh Al-Quran. Itu la ya'tihil batil. Mim baini yadihi saking antarane ngarepe Al-Quran. Ai min quddamihi tegese saking ngarepe Al-Quran wala min khalfihi lan ora saking burine Al-Quran. Utawi Quran iku tanzilun kitab kang diturunaken ay munazzalun tegese kitab kang diturunaken min hakimin saking zat kang maha bijaksana ay dhi hikmatin tegese zat kang duweni hikmah fi ahkamihi ing dalam pira-pira hukume hakim wa aqwalihi lan pira-pira dawuh hakim. Jadi semua ketetapan, semua titah dari Allah itu semuanya mengandung hikmah. Hanya saja otak kita yang tidak bisa menangkap. Hamidin kang den puji, ai mahmudin tegese kang den puji fi dzati ing dalam zati Allah wa sifati lan pira-pira sifati Allah titik. Wa bis sanadilan kelawan sanad al muttasil kang sambung kang tetemu an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim anin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu satune kanjeng nabi ku kala ngandika sapa kanjeng nabi al mira'u utawi tukaran debatan bikasril mim kelawan diwaca kasrul mim masdarun iku masdar bi maknal mumarati kelawan nganggo makna mumarah maro yumari mumaratan berarti musyarakah saling debat fil Qur'ani dalam Al-Qur'an iku kufrun kufur war-waran riwayataken ing hadits sabal hakim Imam Hakim aidan kelawan malih wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat liyan la tumaru fil Qur'an tilafad la tumaru fil Qur'an la tumaru aja pada debatan sira kabeh fil Qur'an dalam Qur'an fa innal mira'a mangko setune tukaran iku kufrun kufur tukaran ing dalam Al-Qur'an. Ana maning sing maknani mira iki ragu. Jadi jangan pernah kalian ragu di dalam Al-Qur'an karena ragu terhadap Al-Qur'an itu kufur. Uwila ditakwili ditafsiri apa al-mira lafaz uwila bi sighatil majhuli kelawan sighat mabni majhul pokok bakal fi'il madhi mabni majhul mabni maklum iku titen-titenane gampang no titen-titenane gampangnya priben wis pokoke kapan mabni majhul kelingan karo kucing kapan mabni maklum kelingan karo kacang. Makanya gula pernah cerita pengen yang pondok ada debatan kenapa kucing haram. Jawabannya karena kucing mabni majhul no dumma awwaluhu wa kusira ma qabla akhirih kucing makanya haram. Coba seandainya dimabnikan majhul kacang halal atau haram? Halal. Bismillahirrahmanirrahim. Ai fusira tegese ditafsiri opal mira umira. Mira ditafsiri ditakwili bi makna syaki kelawan makna mang-mang. Di antara penggunaan dari akar kata mira dengan makna ragu-ragu ialah firman Allah fala taku fi miryah wa min hulaniku setengah saking al mira bi makna syak qauluhu ta'ala utai dawi Allah ta'ala rupane dawu fala taku fi miryatin rupane dawu fala taku fi miryah maknane fala taku mangko ajaan sapa sira ajaan iku fi miryatin ing dalem mang-mang. Ini penafsiran pertama. Penafsiran kedua wa bi maknal jidali lan kelawan makna debat. Di antara penggunakan kata mira dengan arti debat wa min hulan iku setengah saking al mira bi maknal jidal qauluhu ta'ala utai dawe Allah ta'ala rupane dawuh fala tumari fihim illa mira'an zahira wala tastafti fihim minhum ahada. Fala tumari mongko ajan debat sapa sira fala tumari mongko ajan debat sapa sira fihim ing dalem ashabul kahfi. Nah, ini kan ada sedikit perdebatan perselisihan tentang jumlahnya ashabul kahfi.
Ada yang mengatakan Ashabul Kahfi itu 3 orang, yang keempatnya adalah anjing. Ada yang mengatakan 5 orang, yang keenamnya anjing. Nah itu. Sayaquluna thalathatur rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajmam bil ghaib wa yaquluna sab'atu wa thaminuhum kalbuhum. Ada yang mengatakan 7, yang ke-8-nya anjing lah. Maka ketika mereka berdebat seperti itu, Kanjeng Nabi Muhammad diperintah oleh Allah untuk mengatakan qur rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an zahira. Jadi tidak penting kita berdebat tentang berapa jumlah Ashabul Kahfi. Yang paling penting adalah pelajaran bagaimana ada sekelompok pemuda yang biasanya pemuda itu ya sekarepe dewek, iya kan? No, merasa mumpung masih muda, no. Nah itu nuruti nafsu, nuruti ego. Nah, tapi ini ada sekelompok pemuda yang betul-betul teguh di dalam menjaga iman. Nah itu Ashabul Kahfi. Tidak tergiur dengan apapun. Fala tumari mongko ajen debat sapa sira fihim ing dalam Ashabul Kahfi. Illa miro'an, kecuali debat zahiran kang pertela, kecuali dengan data-data dan fakta-fakta yang jelas. Wa qad qala ta'ala, lan teman-teman ngandika sapa Allah taala, ma yujadilu fi ayatillahi illa alladzina kafaru. Lah ini mengukuhkan, menguatkan pendapat bahwa al-mira itu bimakna jidal. Di dalam salah satu ayat Al-Quran Allah menyatakan bahwa tidaklah berdebat tentang ayat-ayat Al-Quran kecuali orang-orang kafir. Nah ini menguatkan al-mira' bimaknal jidal. Ma yujadilu fi ayatillahi illa alladzina kafaru. Ma yujadilu, ora saling bantah, ora saling debat fi ayatillahi dalam pira-pira ayat Allah sapa illa alladzina, kecuali wong akeh kafaru kang pada kufur sapa alladzina. Wa qala lan ngandika wa qala ngandika sahab Ibnul Athir, Imam Ibnul Athir tabaan krana manut lil Harawi maring Imam Al-Harawi. Al-mumaratu utawi mumarah ikwal mujadalatu makna debatan. Ala madhab Syafi'i ing atase madhab mangmang war raibati tegese mangmang. Jadi ini ada seorang pakar bahasa Ibnul Athir, beliau mengikuti pendapat Al-Harawi yang mencoba menengahi bahwa mumaro itu artinya debat dalam arti untuk apa? Meragukan, untuk melahirkan keraguan. Nah, itu. Jadi artinya yang dilarang itu debat yang untuk menumbuhkan keraguan. Kalau debat tujuannya untuk mencari kebenaran, untuk memantapkan, lah ini malah dianjurkan, bagian dari kategori bukan jidal, bukan mujadalah, tapi apa? Ya mubahasa, munazara, apalagi muzakaro, dan itu bagian dari upaya untuk menghidupkan ilmu. Ala madzhab Syafi'i ing atase dalan mangmang waraibati tegese mangmang. Wa yuqalu lan diucapaken lil munazarati maring munazarah. Munazarah itu dari kata nazara. Nazara itu artinya pandangan. Munazarah itu maknanya apa? Beradu pandangan. Beradu pandangan bukan saling pandang, bukan. Artinya saya punya pandangan A, dia punya pandangan B, dia punya pandangan C. Ini kira-kira yang mendekati benar yang mana? Paham ya? Apa mumaratun mumara li anna kullu wahidin karena satune saben-saben siji ku yastakhriju amri ngetokaken sapa kullu wahid ma ing perkara inda sahibihi kang tetep ing dalam sandinge bature kullu wahid wayam tari lan meres sapa kullu wahid hi ing ma inda sahibi kama yamtari kaya oleh meres sapa halibu wong kang meres susu alabana ing susu diperes minad dir'i saking kantong susu.
Qala ngandika sapa Abu Ubaidin, laisa orana napa wajul hadithi wajah hadis indana ing dalam munggu kita orang niku alal ikhtilafi ing atase perbedaan fit ta'wili ing dalam ta'wile atau tafsire, walakinnahu lan tetapi wajul hadis iku alal ikhtilafi ing atase perbedaan fil lafzi ing dalam lafaz. Jadi bukan tentang perbedaan makna tapi tentang perbedaan lafaz. Jangan sampai ketika ada orang baca qul a'udzu birabbin nas, lah itu kemudian didebat, itu bukan Quran. Paham ya? Jadi itu ikhtilaf fil lafzi, bukan fit ta'wil atau fil makna, fit tafsir. Wa huwa utawi ikhtilaf fil lafzi ku ya Quran yang tamaca sapa rajulu siji wong lanang ala harfin ing atase siji wajah. Fayaqula mangko nuli ngucap sapa akharu wong lanang liyan laisa oranana apa Quran huwa ya Quran orana niku hakadha kaya mengkene harf. Walakinnahu lan tetapine Quran iku ala khilafi ngatasin nulayani dza. Wakilahuma utawi karo-karone harf lan khilaf iku munazzalun diturunaken makruh untuk diwaca apa bihima kilahuma, padahal dua-duanya sama-sama apa diturunkan, sama-sama dibaca, sama-sama diajarkan oleh kanjeng Nabi. Sing siji maca ar-ra'a mustaghna, sing siji maca ar-ra'a mustaghna. Bismillahirrahmanirrahim. Faida jahada mongko ing dalem nalikane ngangasi sapa kullu wahidin saben-saben suwiji qiraat sahibihi ing bacaane bature kullu wahid lam yu'man mongko ora dirasa aman, artinya tidak tertutup apa ayyakuna nyenta'ana apa dzalika mongko jahada aniku yukhriju ngetokaken apa dzalik hu ing kullu wahid ilal kufri maring kufur. Jadi ketika masing-masing itu saling mengingkari, maka ini tidak menutup hal itu bisa menyebabkan masing-masing keluar dari Islam. Paham ya? No. Li'annahu karena sunni kullu wahid iku nafiakun sapa kullu wahid harfan ing siji harf siji wajah angzala kang nurunaken hu ing harf sapa Allah taala ala nabihi ngatose nabine Allah titik. Summa tanggiru mongko keri-keri utawi nakirah fala tumari fihim illa mira'an zahira. Fi mira'in ing dalam lafaz mira' iku idzanun maruhaken bi anna syai'an kalawan setuhune suwiji-wiji minhu saking mira' iku kufrun kufur. Jadi sebagian tidak semuanya. Fadlan hale apa maning hale luwi-luwi amma saking perkara zada kang nambahi apa ma alaihi ing atase syai'an. Wa qila lan diucapaken apa kang diucapaken innama jaa angin pesne teka apa hadza iki ancaman fil jidali ing dalam debat wal mira ilan tukaran fil ayatin dalam pira-pira ayat allati fiha kang iku tetep ing dalam ayat zikrul qadri utawi nutur qadar. Nutur qadar, zikrul qadari utawi nutur qadar, pesten. No, memang anak larangan kanjeng Nabi tidak hanya dalam satu hadis itu, yaitu apa? Agar kita tidak memperdebatkan tentang persoalan takdir. Pokoknya kalau sudah ada pembicaraan tentang takdir, Nabi memerintahkan kita untuk fa'amsiku, langsung menghentikan topiknya, ganti topik lain atau bubar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nahwihi lan padane qadar. Minal ma'ani nyatane pira-pira makna ala madzhabi ahli kalami ing atase madzhabe ahli ilmu kalam teologi washabil ahwa'i lan pira-pira wong kang duweni pira-pira hawa nafsu wal ara'i lan pira-pira pendapat dunama ora perkara tadammanat kang nyimpen apa ayat kang mengku apa ayat hu ing ma bayane ma tadammanatu minal ahkami nyatane pira-pira hukum wa wabil halalilan pira-pira bab nerangaken halal wal haram lan haram fa inna dzalika maqsatune mengkono-mengkono perdebatan fima tadammanathu minal ahkam wa abwabil halal wal haram fa inna dzalika maqsatune mengkono-mengkono perdebatan fima tadammanathu minal ahkam wa abwabil halal wal haram iku qad jara teman-teman lumaku apa dzalik bainas sahabatin dalam antarane para sahabat al-kirami pira-pira kang mulya faman mangkonuli wong ba'dahum kang tetep ing dalam sawise as-sahabatil kiram minal ulama nyatane para ulama al-a'lami pira-pira kang kaya gunung ilmune.
Itu pun motivasinya bukan menang-menangan seperti perdebatan yang ada sekarang. Motivasinya adalah zuhurul haq, yaitu tampaknya kebenaran. Sehingga ketika kebenaran itu sudah terungkap melalui mulut siapapun, maka mereka siap untuk menerima. Bahkan sebagian besar ulama, tokoh-tokoh ulama, bahkan mereka membuat satu statement, pernyataan bahwa saya lebih suka kebenaran itu keluar dari mulut mitra debatku, rival debatku, melebihi daripada keluar melalui mulutku. Masya Allah, luar biasa. Ini menunjukkan ikhlas ya. Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, barang sekian sih beli. Sepira lawan debate ibarate wis soreh ini soreh. Iya. Pokok kapananan kita misalnya pendapatnya orang mekonon mau nih wis kadung konon, ya wis luru bantahan. Mikir bagaimana bisa membantah. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan kadang-kadang kalau sudah terkait dengan kelompok, organisasi, itu dalam mencari dalil dan ibarat itu ya, walaupun tidak selalu, itu kadang terkesan dipaksakan. Kadung ini sudah menjadi amaliyah. Lah itu loh, kadung ini sudah menjadi amaliyah, maka dicarikan dalil pembenarannya itu setengah dipaksakan. Apalagi kemudian amaliyah itu merupakan amaliyah yang amaliyah yang dibidik bid'ah, dibidik kufur misalnya oleh kelompok yang lain. Nah itu sudah kita akan melakukan pembelaan itu ya luar biasa. Sampai kemudian kita juga seringkali terjebak, malah kemudian menjelek-jelekkan mereka itu melebihi daripada kesalahan mereka, daripada kezaliman mereka. Jadi hati-hati juga kita kadang-kadang. Dari yang sebelumnya kita itu mazlum, itu bisa jadi karena kita dalam rangka membela diri itu berlebihan, itu pada akhirnya kita menjadi zalim kepada mereka. Itu diantara yang dipesankan oleh Syekhuna wa Mursyidna Sidnal Imam Al-Walid Syekh Yusuf Muhyiddin Ridul Bakhur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dengan kelompok salafi itu kadang-kadang malah kita itu berlebihan mengecam mereka, menjelek-jelekkan mereka itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wadzalika utai mengkono jaro bainas sahabah iku fima ing dalam perkara yakunu kang ana pal gharadu tujuan minhu saking ma wal ba'itsulan kang dorong alaihi ngatese ma aniku zuhurul haqi pertelane kebenaran liyutaba'a supaya dinut opal haq dunal ghalabati ora menang-menangan, dunal ghalabati ora menang wa ta'jiziran ngapesaken untuk melemahkan. Warawalan ngiriwayatakan hu ing hadits sahih Ibnu Majah an Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma wa an sa'iri sahabati wa an nabihim anin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam manutai sapane wong iku jahada angas sapa man ayatan ing siji ayat min kitabillah saking kitab Allah minal muslimina saking pira-pira Islam kabeh faqad halal mongko teman-teman halal apa darbu unuqihi nugel gulune man, nyembelih gulune man. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono jahada kitab Allah, jahada Quran, jahadal Quran ya. In jahada lamun ngangasi sapa man at-Taurat ing kitab Taurat wal Injil lan Injil ai ijmalan tegese kelawan dalan global la ayatan ora siji ayat min huma saking Taurat lan Injil lihtimali kauniha karena memper anane ayat aniku muharrafatan diowahi
Aulatakun atau orang apa ayat orang iku fihi main dalam Taurat dan Injil aslan kelawan babar pisan. Demikian pula orang mengingkari kitab Taurat, mengingkari kitab Injil secara global, itu kafir. Saya tidak percaya Taurat, saya tidak percaya Injil, itu kafir. Nah, berbeda kalau dia mengingkari bagian-bagian dari Taurat dan saya tidak percaya dalam Taurat ada ayat itu, saya tidak ngandel dalam Injil ada ayat itu, karena bisa jadi itu ayat yang sudah dirubah, paham kan? No, atau bisa jadi itu memang tidak ada tapi tambahan dari para pendeta, para rahim. Tapi kalau secara utuh keseluruhan, bagaimanapun yang namanya Taurat Injil itu adalah bagian dari kitab yang diturunkan oleh Allah, paham ya? Oke, jadi kita mesti membedakan mengingkari Taurat secara keseluruhan, secara global, mengingkari Injil secara global dengan mengingkari bagian-bagian tertentu dari Taurat dan Injil. Lah beda dengan Quran. Kalau Quran enggak, sebagian dari Quran kita tidak percaya, kufur. Kenapa? Karena orisitas Al-Quran yang sampai saat ini dan sampai hari kiamat langsung dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan Taurat dan Injil itu tidak ada jaminan dijaga oleh Allah. Paham ya? Dan terbukti mengalami banyak perubahan, penambahan, pengurangan, penggantian. Bismillahirrahmanirrahim. Wadzalika utai mengkono wadzalika utai mengkono wadzalika utai mengkono wakadza wadzalika utai mengkono man jahada ayatan ila akhirih iku liqouli ta'ala atau wadzalika utai mengkono in jahada Taurat wal Injil ay ijmalan iku liqouli ta'ala karena dawi Allah ta'ala rupane dawuh wa anzalat Taurat wal Injila min qablu hudal linnasi wa anzalal furqan innal ladzina kafaru bi ayatillahi lahum adzabun syadid wallahu azizun dzuntiqam. Wa anzalalan nurunaken sapa Allah Taurat ing Taurat wal Injil lan Injil min qablu saking sadurunge Al-Qur'an hudan halin nuduhaken linnasi maring manusa wa anzalalan nurunaken sapa Allah Al-Furqana ing Zabur. Awas dudu Furqan Quran kunku Zabur. Al-Furqana ing Zabur. Wa kana lan ana apa haqqu haqqi Allah aniku yaqul nyento ngandika sapa Allah wazabur ing lafaz wazabur. Kenapa kok dibahasakan wa anzalal furqan ora wa anjalaz zabur liqaulihi ta'ala karena dawuh Allah ta'ala rupane dawuh wa ataina Dawud zabura wa ataina lan maringaken sapa kita Dawud ing Nabi Dawud zaburan ing zabur wa fusira lan den tafsiri bihi kelawan furqan apa Al-Qur'anu Qur'an atau bihi kelawan zabur apa Al-Qur'anu Qur'an aidan alim alih wa kadza lan kaya mengkene jahadat Taurat suhufu Ibrahim atau wa kadza suhufu Ibrahim utawi pira-pira lembarane Nabi Ibrahim mazkuratun iku den tutur bil khususi kelawan khusus wa kutuballahi lan pira-pira kitab Allah al-munazzalata kang diturunaken bi umum ya tegese kelan umum kutub Allah al wajib kang wajib opal iman al wajibi kang wajib opal iman ala mujmalan hal global bitamamiha kelan sempurnane kutub man utawi sapane wong iku kafar kufur sapa man biha kelawan kutubillah al munazzalah al mungzalah ai kulliha tegese sekabiane kutubillah au ba'diyat sebagiane kutubillah au la'anatan laknati sapa man ha ing kutubillah ai syatama tegese misui sapa man ha ing kutubillah au sabbah atau nyacat sapa man ha ing kutubillah ai abad tegese nyacat sapa man ha ing kutubillah au istakhafata ngremehaken sapa man biha kelawan kutubillah ai ahana tegese nginaaken sapa man ha ing kutubillah fa wa mangqatiman iku kafirun kafir wa ammalau jahada anapun lamun angas ingkar sapa man ayatan ing siji ayat minat Taurati saking Taurat wal Injil lan Injil iku fa fihi mangko iku tetep ing dalam jahada ayatan khatarun utai bahaya tapi tidak sampai kafir karena takutnya apa yang dia ingkari itu kebetulan ayat yang betul-betul diturunkan Allah. Tidak sampai kafir. Kenapa? Karena bisa jadi itu bukan ayat yang diturunkan oleh Allah. Ayat yang sudah dirubah atau ditambahkan. Paham ya? Lihtimali kauniha karena memperanane ayat
aniku minhum saking Taurat wal Injil aula takuna tawa oranan apa ayat oranan iku minhum saking Taurat wal Injil. 5 krana perkara waqo akan tumiba apa ma bayane ma minat tahrifi nyatane ngowahi ngrubah fihi ma ing dalam Taurat dan Injil fala yakfuru mangko ora kafir sapa man walida lan krana are iki ihtimal kala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Jadi karena kemungkinan iya kemungkinan bukan, maka Nabi pun berpesan kepada kita bagaimana mengambil sikap ketika mendapatkan informasi dari ahli kitab. Apa itu? Sikap fair, sikap objektif, sikap tengah-tengah, sikap moderat. Jangan percaya 100%, tapi juga tidak boleh mendustakan 100%. Jare Kanjeng Nabi la tusaddiqu aja beneraken sapa sira kabeh ahlul kitab ing ahli kitab wala tukadzibulan aja nggoraken sapa sira kabeh ing ahlul kitab wa qad qala lan teman-teman ngandika sapa Allah taala wala tujadilu ahlul kitab illa billati hiya ahsanu illa alladzina zalamu minhum wa qulu amanna billadzi unzila ilaina wa unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Wala tujadilu lan ajan debat sapa sira kabeh ahlul kitab ing ahli kitab illa billati kecuali kelawan debat kelawan mujadalah hiya kang utawi allati kuasan luwih bagus. Masya Allah, ini loh ya betapa kita dididik oleh Allah untuk menjunjung tinggi akhlak dan etika serta adab. Hindari perdebatan. Ketika tidak bisa menghindar dari perdebatan, sekalipun rival debat kita adalah ahli kitab, maka debatlah mereka dengan cara yang lebih baik daripada cara mereka. Lebih baik daripada cara mereka. Masya Allah. Iya. Kinsi kadang-kadang debat karo batur dewek boy gebrak meja. Iya ya. Ya Allah. Batur salah ngomong, barangkali langsung dia ngomong apa? Barangkali ku tahu watu pasir tetai. Iya. Misalnya ngomong menurut kiai saya, guru saya langsung disengkek kiai sira alim belik, Masya Allah. Iya. Illa billati kecuali kelawan mujadalah kelawan debat hiya kang utawi allati ku ahsanu li bagus illal ladzina kecuali wong akeh zalamu kang pada zalim sapa alladzina minhum saking ahlul kitab kecuali nyata-nyata mereka adalah pelaku kezaliman. Mereka lah pelaku tahrif, pelaku tabdil, pelaku ziyadah, pelaku nukson. Wa qulu lan ngucap sapa sira kabeh amanna iman sapa kita billadzi kelawan kitab unzila kang diturunaken apa alladzi ilaina maring kita wa unzila lan diturunaken apa alladzi ilaikum maring sira kabeh dan katakanlah wahai kalian umat Kanjeng Nabi Muhammad kami beriman dengan kitab-kitab yang diturunkan pada kami dan diturunkan kepada kalian. Tuhan kita dan Tuhan kalian satu. Tapi kini bisa diarani anu kini engko ya karo kelompok garis keras wah murtad ngarani Tuhannya sama. Padahal ya nyata kan. Sebetulnya yang disembah itu ya Allah semuanya. Hanya saja mereka salah di dalam menampilkan potret Tuhan itu. Paham ya maksudnya? Sing siji nganggepe Tuhan itu pohon, yang satu menganggap Tuhannya itu apa? Patung misalnya. Tapi sebetulnya yang mereka maksud dari lubuk hati yang paling dalam itu ya Tuhan yang betul-betul layak disebut sebagai Tuhan yang power kekuasaan, yang full power, full kekuasaan, full kekuatan, full segala-galanya. Wa ilahuna uti pangeran kita wa ilahukum lan pangeran ira kabeh wahidun siji wa nahnu utawi kita lagu maring ilah iku muslimuna pira-pira kang tunduk ay mungtaduna tegese pira-pira kang tunduk lil haqqi maring kebenaran tabi'una tur pira-pira kang manut li sidqi maring kejujuran
Wa qad ajma'alan teman-teman sepakat sopal muslimun wong Islam kabeh annal Qur'an ing sunne Qur'an al matluwa kang diwaca ala alsinati ahli iman ing atase pira-pira lisane ahli iman fi jami'i aqtaril ardi ing dalam sekabiane pira-pira pejajahan bumi ai atrafiyah tegese pira-pira sisihe al ardi wa knafiha tegese pira-pira sisihe al ardi al maktuba kang ditulis fil mushafin dalam mushaf ai jinsihi tegese jinise mushaf minal masahifi kang saking pira-pira mushaf bi aidil muslimina kang tetep ing dalam pira-pira tangane pira-pira Islam kabeh ihtirazun ikun jabaaken amma saking mushaf qad yujadu kang terkadang ditemu apa mah fi aidi ghairihim min dalam pira-pira tangane liyane muslimin minal mulhidin nyatane pira-pira kang angas farubama yaziduna mongko terkadang nambahi sapa mulhidin au yang usunata ngurangi sapa mulhidin fi amri dini ing dalam urusan agama mimma saking perkara jamaah kang ngumpulaken ing apa difatani sisi loro atau sampul loro bitasydidil fa'i kelawan diwaca tasydid fa wa huma difatan iku ma perkara yadumu kang ngumpulaken apa mahu ing Quran ing mushaf mim janibahi saking sisi loro ne mushaf min awali alhamdulillahi rabbil alamin saking kawitan kang yoiku alhamdulillahi rabbil alamin idhofailil bayan birafi alhamdu kelawan diwaca rafai lafad alhamdu alal hikati ing atase nyeritaaken wa yajuzulan menang apa alhamdu bil kasrati kelawan diwaca kasra alal arabi ing atase di arabi karena apa karena menjadi mudhaf ilainya awal ila akhir qul a'udzu birabbin nas itu kemarin akhir kang yaiku qul a'udzu birabbin nas idhofalil bayan ila akhir qul a'udzu birabbin nas tuma kamaring akhir kang yaiku qul a'udzu birabbin nas annahu satuhune Al-Qur'an iku kalamullah taala dawi Allah taala wa wahyuhu lan wahyu Allah al-munazzalu kang diturunaken ala nabihi ing atase nabine Allah Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa fihi lan iku tetep ing dalem hadis wa fihi lan iku tetep ing dalam hadis imaun utawi isyarah ila anna tangkisal qur'ani maring setuhune malik Quran membalik bacaan Al-Qur'an iku laisa orang napa tangkis orang iku sunnatan sunnah bal bid'atan balik bid'ah kan yang hadis jelas ya bahwa Quran yang diturunkan Kanjeng Nabi yang awalnya alhamdulillah akhirnya qul a'udzu birabbin nas maka ketika ada orang bacanya dibalik dari qul a'udzu birabbin nas kemudian qul a'udzu birabbil falaq terus dibalik maka ini bid'ah karena sunnahnya itu ya dari alhamdu urut sampai an-nas paham dorong. Bismillahirrahmanirrahim wa anna jami'a lan setune sekabehane perkara fi kang tetep ing dalam mushaf iku hakun hak ai sabitun tegese bener wasidqun lan temen wa annaman dan setune sapane wong iku naqasa ngurangi sapa man minhu saking Quran harfan ing sahuruf qasidan hal wong kang ngejali dalika nafsi maring mengkono-mengkono ngurangi au badal atau ganti sapa man hu ing harfan bi harfin kelawan huruf liyan bi harfin kelawan huruf akhir kang liyan maka nahu ing dalam panggonane harfan walam yughayyir lan orang rubah sapa man sya'nahu ing keadaane Quran auzada atau nambahi sapa man fihi dalam Quran harfan ing sahuruf mimma saking huruf lam yastamil kang ora mengku alaihi ngatasi mapul mushaf alladzi waqa'a kang tumibu alaihi ngatasi mushaf apal ijma'u kesepakatan ai kitabatan tegese tulisane wa qira'atan lan bacaane wa ujmi'alan disepakati lafaz ujmi'a bi sighatil majhuli kelawan sighat mabni majhul wa fi nuskhatin lan ing dalam naskah liyan bi sighatil fa'ili kelawan sighat mabni fa'il ai wa jazama tegese lan mantep wa azama tegese kokoh apa ala annahu ing atase setuhune apa ala annahu setuhune harfan iku laisa orang napa harfan orang iku minal Qur'ani saking Al-Qur'an amidan hali wong kang sengaja ila sawan tegese ora kelalen wala nisyanan tegese ora kelalen likulli hadza maring sekabehane iki likulli hadzal ladzi maring sakabehane iki perkara dzukira kang wis den tutur apa alladzi bayane minan nuksani nyatane ngurangi wa ziyadati lan nambahi iku annahu satune man
Oh berarti mane ning wa anna man naqasa aja didadekaken man syartiyah. Dadi man mausulah bae. Wa anna man nasatune wong Sulaiman naqasa kang ngurangi sapa man minhu saking Quran harfan ing sahuruf. Iku annahu setuhune man iku kafirun kafir illal qiraati kecuali pira-pira bacaan asyadzata kang recel allati sabatat kang tetep apa qiraat syadza fil jumlati ing dalam globale bihasabir riwayati kelan bilang-bilang riwayat bi syarti Allah yalhaqa bi syarti Allah yulhiqa kelawan syarat yen to ora nemokaken sapa wong ha ing qiraat syadza bil mushabil mashafi kelawan pira-pira mushaf fil kitabati dalam tulisan. Jadi memang qiraat syadzah itu tidak boleh dibuat sebagai bacaan. Wa fil jalalain istilahun intajid wa fi qiraatin famin sab'in qusid wa in wajadta fihi ma wa quri'a fasyadzatun qur'anuha la yuqra'a. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngandika sapa Abu Utsman Al-Haddad, Abu Utsman Al-Haddad, jami'u man utawi sekabehane wong yang tahilu kang dadi kabangsaaken sapa man at-tauhida ing tauhid. Asal mana si intahalan iku ngalap. Yang tahilu kang ngalap sapa man at-tauhida ing tauhid. Maknane ngalap tauhid ayan tasibu tegese dadi kabangsaaken sapa man ilahi maring tauhid. Wa yadda'i lan ngaku-ngaku sapa man i'tiqadahu ing nekadaken tauhid. Jadi semua yang bertauhid sepakat iku muttafiquna pira-pira kang sepakat ala annal jahda ing atase setuhune ngangasi bi harfin kelan siji huruf minat tanzili saking Quran kang diturunaken ayat Quran itu tegese Quran al karim kang mulia wal furqani lan kitab kang bedaaken antara hak lan batil al qadimi kang dingin iku kufrun kufur. Wa kana ansab Abul Aliyati Imam Abul Aliyah. Siapa beliau? Ahadu imil qiraah ahadu imatil qiraati yo salah sijine pira-pira imame pira-pira qiraah iku idza qiraah ing dalam nalikane maca indahu ing dalam sandinge Abul Aliyah sapa rajulun siji wong lanang aibi qiraatin tegese kelawan siji bacaan lam ya'rif kang ora weruh sapa Abul Aliyah ing qiraah. Jadi ketika ada sandrinya membaca Al-Qur'an dengan bacaan yang dia belum tahu, maka beliau tidak langsung menyalahkan. No. Tapi apa yang dikatakan beliau? Yang dikatakan beliau adalah kalau saya bacanya begini, Masya Allah, luar biasa. Kalau saya bacanya begini. Lam yakul mongko orang ngendika sapa Abul Aliyah lahu maring rajul laisa orana apa Quran ora niku kama qara ta kaya oleh maca sapa sira. Beliau tidak mengatakan itu. Tapi wa yaqulu lan ngandika sapa Abul Aliyah ama ana ing dawu ama ana fa aqra. Manane ama ana pun utawi ingsun amma ana pun utawi ingsun iku fa aqra mongko maca sapa ingsun kadha ing mengkene. Wa hadza utawi iki lam yakul lahu laisa kama qara'ta wa yakul amma ana faqra iku min kamal ihtiyatihi setengah saking sempurnae ngati-ngati ya Abul Aliyah fi tawarruhi ing dalam dadi wiraine Abul Aliyah fa balagha mangko tumeka apa zalikal qaulu mangkono ucapan min Abil Aliyati saking Imam Abul Aliyah tumeka Ibrahim An-Nakhai ing Syekh Ibrahim An-Nakhai awit Taimiyah atau Ibrahim At-Taimi ini memang sama-sama ulama besarnya hidup di zaman yang sama, satu Ibrahim At-Taimi, satu Ibrahim An-Nakhai. Bahkan ya adalah senior junior. No, yang satu guru, yang satu murid. Tapi bisa dikatakan satu kurun itu. Faqala mongko ngandika sapa Ibrahim urahu nyana sapa ingsun ing Abul Aliyah. Lafad ura bi dhammil hamzati kelawan diwaca dhammai hamzah ai azunnu tegese nyana sapa ingsun ing Abul Aliyah sami'a ingkang krungu sapa Abul Aliyah annahu ing setune kelakuan ayyashana tegese kelakuan
Iku man utawi sapane wong iku kafara kufur sapa man ai jahada tegese angas sapa man bi harfin kelan siji harf min saking Quran faqad kafara mongko teman-teman kufur sapa man bi kelawan Quran kullihi sakabehane Quran li anal kufra kana sune kufur bi ba'di kelan sebagian Al-Quran iku yu'zinu meruhaken apa al-kufru bi ba'di iku yu'zinu meruhaken apa al-kufru bi ba'di bil kufri kelawan kufur bi kullihi kelan sakabehane Al-Quran. Jadi mengkufuri sebagian Quran itu ya sama dengan kufur kepada semuanya. Ketika Anda tidak percaya pada sebagian, padahal semuanya itu terjaga, terpelihara, nah itu berarti Anda sama dengan tidak percaya semuanya. Jadi kata Ibrahim An-Nakhai atau Ibrahim At-Taimi ketika berita bahwa Syekh Abul Aliyah tidak pernah langsung menyalahkan orang yang bacaannya berbeda dengan dirinya, nah itu beliau kemudian mengomentari. Kata beliau, kata Syekh Ibrahim, saya menduga bahwa Syekh Abul Aliyah tidak langsung menyalahkan itu karena takut khawatir, sebab memang ada hadis yang mengatakan barang siapa yang mengingkari satu huruf dari Al-Quran yang itu betul-betul Al-Quran, maka dia berarti mengingkari semua Al-Quran. Jadi takutnya ketika dia menyalahkan padahal itu benar Al-Quran, berarti nanti dia berarti kufur pada semua Al-Quran. Makanya Syekh Abul Aliyah mengatakan bahwa tidak seperti yang kamu baca. Itu tidak mengatakan itu, tidak seperti yang membaca, tidak mengatakan itu, tapi beliau mengatakan adapun saya membacanya seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala bi khilafil iman kelawan bedani iman bi ba'dhi kelawan sebagian Al-Qur'an fa innahu maqastuni al-iman bi ba'dhi kula yaqumu orang jumenengi apa iman bi ba'dhi maqamal imani ing panggonane iman bi kullihi kelawan sekabehane Al-Qur'an. Jadi awas ya, bedakan ya, kufur pada sebagian Quran maka hukumnya kufur kepada keseluruhan Al-Qur'an. Orang yang mengingkari sebagian Quran maka dia dianggap mengingkari semua Al-Quran. Sama. Nah, tapi kalau mengimani sebagian Al-Quran itu tidak otomatis berarti dia iman kepada kesemuaan Al-Quran. Paham kan? Oh, makanya ada kecaman orang-orang yang hanya mau iman kepada sebagian ayat yang sesuai dengan seleranya. No, atu'minuna bi ba'di wa takfuruna bi ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngandika Sahab bin Mas'udin Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu an sairi sahabati wa an nabihim. Kama kaya keterangan fi musannafi Abdur Razzaq kang tetep ing dalam kitab musannafe Syekh Abdur Razzaq. Ngendikane Ibnu Mas'ud, man utawi sapane wong iku kafara kufur sapa man bi ayatin kelawan siji ayat minal Qur'ani saking Al-Qur'an faqad kafara mongko teman-teman kufur sapa man bihi kelawan Al-Qur'an kullihi ya sakabehane Qur'an. Wa hadza utawi iki kafara bi ayatin iku kaman kaya wong kafara kang kufur sapa man bi Rasulillah kelawan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sama seperti orang yang tidak percaya kepada satu nabi, misalnya tidak percaya kepada Kanjeng Nabi Muhammad, maka dia hukumnya sama dengan tidak percaya kepada seluruh nabi. Faqad kafara mongko teman-teman kufur faqad kafara mongko teman-teman kufur sapa man bir rusuli kelawan para rasul kullihim ya sekabehane rasul. Wa qala ngandika Asbagh ibnul Faraj Al-Misri man utawi sapa niku kadzaba goroaken sapa man bi ba'dil Qur'an iklan sebagian Al-Qur'an faqad kadzaba maka teman-teman goroaken sapa man bi kelawan Al-Qur'an kullihi sakabehane Qur'an. Barang siapa yang mendustakan sebagian Qur'an maka dia dianggap mendustakan seluruh Al-Qur'an. Wa man utawi sapa niku kadzaba goroaken sapa man bi kelawan Al-Qur'an faqad kafara maka teman-teman kufur sapa bi kelawan Al-Qur'an. Dan barang siapa yang mendustakan Al-Qur'an maka berarti dia kufur terhadap Al-Qur'an. Dan barang siapa yang kufur kepada Al-Quran berarti dia tidak beriman kepada Allah. Wa man utisa panengku kafara kufur sapa man bihi kelawan Al-Quran faqad kafara mongko teman-teman kufur sapa man billahi kelawan Allah taala ai bi kalamihi tegese kelawan dawuhe Allah. Wa qala ngandika sahabu Muhammadin Syekh Abu Muhammad, siapa beliau? Ibnu Abi Zaidin tegese Ibnu Abi Zaid, Abu Muhammad Ibnu Abi Zaid. Amman anapun utawi wong la'ana kang laknat sapa man al mushafa ing mushaf oleh ing laknat ai sorihan tegese terang-terangan.
Iku fa innahu mangka sutune man iku yuqtalu, dipateni sapa man. Orang yang terang-terangan melaknat Al-Qur'an itu harus dibunuh. Ai ijma'an tegese kelawan sepakati ulama kama kaya keterangan fi akhir syifa kang tetep ing dalam akhire kitab asy-syifa bi huquqil mustafa, bi ta'rifi huquqil mustafa karangane Al-Qadhi Iyad. Wong kang selalu mutolaah kitab asy-syifa iku pasti bakal diparingi sering mimpi ketemu karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bisa ketemu karo Kanjeng Nabi yaqadzatan. Niku di antara kitab sing barokah niku Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Ma syarhi Aliin ing dalam sertane syarah Syekh Ali Al-Qari. Titik babul ayati ay hadza tegese utawi kiku babul ayati bab nerangaken pira-pira ayat wala hadithilan pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang tumeka fi ikrami ahli al-Qur'ani dalam mulyakaken ahli Qur'an. Kapan anak ahli Qur'an sing bener-bener ahli Qur'an wajib dimulyakaken. Terlebih kapan sampeyan kepengen duwe anak keturunan kang ahli Qur'an. Sudah itu tidak bisa ditawar. Guru-guru saya itu berpesan betul. Nak pengen awakmu dadi wong sing alim, nak pengen awakmu dadi ulama, mulyakno ulama, sopo wae kuwi. Jangan pilih-pilih. Ketika memang betul bukan anu ya, bukan sekedar orang yang dipanggil kiai loh. Dia betul-betul orang yang zul ilmi, muliakan. Di antaranya yang pesan seperti itu dalam Mbah Maimun Zubair. Itu kepada santrinya, kepada anak menantunya, termasuk di antara yang dipesan itu adalah Kiai Mustafa Akil. Pokok sapa wae angger iku ulama mulyakno. Itu langsung pesannya Mbah Mun. Sampeyan pengen anake ahli Quran, keturunane ahli Quran, mulyakaken ahli Quran, mulyakaken wong sing hafal Quran. Tekaning dina kiamat ora bakal duwe anak putu sing ahli Quran lamun sampeyan musuhi ahli Quran. Diten. No, nih. Dan ternyata memuliakan ahli Quran itu bagian daripada memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Menghinakan ahli Quran itu berarti menghina Allah Subhanahu wa taala. Makanya ki dudu berarti sing ahli Quran, sing ulama pengen dimuliakan, mboten la hasya wa kalla. Kalau memang tujuan seperti itu, mudah-mudahan Allah mengampuni. Tapi wal'iyadzu billahi min dzalik. Tapi ini demi sayang mereka kepada umat aja sampai milarati ning awake dewek. Paham dong maksudnya? Fi ikrami ahli Qur'an ing dalam muliakan ahli Qur'an wa nahyi lan nyegah ngelarang an idzaihim saking ngelarani ahli Qur'an. Qala ngandika sapa Allah azza wa jalla wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wa man utawi sapane wong iku yu'azzim ngagungaken sapa man sya'airallahi ing pira-pira syiare Allah, tanda-tanda kebesaran Allah. Lah, ulama hamalatul Quran itu adalah bagian daripada orang-orang yang menjadi simbol kebesaran Allah. Nah, mengagungkan syiar-syiar Allah itu bagian daripada takwanya hati. Fa innaha maqasatuna yu'azzim sya'airallah iku min taqwal qulubi, setengah saking takwa pira-pira ati. Wa qala lan ngadika sapa Allah taala wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Wa man utawi sapane wong iku yu'azzim ngagungaken sapa man hurumatillahi ing pira-pira kemuliaane Allah, kehormatane Allah. Fa huwa mangko utawi yu'azzim iku khairun luwih bagus lahu kedeman inda rabbih ing dalam sandinge pangerane man. Wa qala ngandika sapa Allah taala waqfid janahaka lil mu'minin, makna di waqfid lan ngasoraken sapa sira janahaka ing sebubine sira. Maksudnya apa? Tawaduklah, merendahlah lil mukminina maring pira-pira mukmin kabeh. Jadi rendahkan sayapmu itu artinya apa? Tawaduklah, merendahlah terhadap orang mukmin. Apalagi orang mukmin itu ahlullah, ahlul Quran, ahlul ilm.
Wong mukmin biasa baik, itu kita wajib tawadhu kepada mereka. Perintah Quran, waqfid janahaka lil, apalagi orang mukmin yang punya keistimewaan, punya kelebihan. Itu namanya apa? Mafhum aulawi. Atau mafhum apa? Fahwal khitab. Istilah usul fikihnya mafhum fahwal khitab. Wa qala al-nabiyyu sallallahu ta'ala walladzina yu'dzunal mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa itsman mubina. Walladzina utai wong akeh silai alladzina yu'dzuna kang nglarani sapa alladzina nglarani al mukminina ing pira-pira wong mukmin lanang wal mukminati lan pira-pira wong mukmin wadon oleh nglarani bi ghairi ma kelawan liyane perkara iktasabu kang pada ngelakoni sapa mukminin mukminat. Barang siapa atau orang-orang yang menyakiti orang-orang yang beriman baik laki-laki maupun wanita, tidak atau bukan berkenaan dengan apa yang mereka perbuat. Jadi wong ora salah dilarani, wong laka masalah ditukari. Paham maksudnya? Itu bi ghairi maktasabu. Maka iku faqadih tamalu. Mongko teman-teman nanggung sapa alladzina nanggung buhtanan ing goroh wa isman lan dosa mubinan kang pertela. Jadi dosae dudu dosa cilik, dosa gede. Di samping mereka menanggung kedustaan yang nyata. Wal ahaditsu utai pira-pira hadis iku an Ibnu Mas'ud, iku an Ibnu Abbasin wa Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhum wa an sa'iris sahabati wa an Nabi anhum. Ning kene kan Abi Musa karo Ibnu Abbas bae, ya Ibnu Abbas plus karo sapa? Karo bapane, makanya anhum. Qalangan dika sapa Ibnu Abbas dan Abu Musa. Qalangan dika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna min ijlalillahi setuhune iku setengah saking ngagungaken Allah taala ikrama dzisyaibati ana mulyaaken. Ikrama maksud isime inna sing muakhir. Ikrama dzisyaibati ana mulyaaken wong kang duweni uban. Awas aja salah nulis, engkau ditulisnya cuan. Oh iya. Kalesan mata duitan, uan mulia cuan. Ikrama dzisyaibati ana mulyaaken wong kang duweni uban al muslimi kang Islam. Wa hamilil Qur'ani lan wong kang apal Qur'an ghairil ghali kang ora ghulu, ora berlebihan. Ora ekstrim, ora berlebihan fihi ing dalam Al-Qur'an wal jafilan kang benggang anhu saking Al-Qur'an wa ikramadzis sultani lan mulyaken wong kang duweni kekuasaan. Rawang riwayataken dengan hadis sapa Abu Dawud hadis iku hadis hasan kang hasan. Jadi sesungguhnya di antara atau termasuk bagian dari mengagungkan Allah ialah memuliakan orang Islam yang sudah beruban, muliakan wong tua. Iya. Dan memuliakan orang yang hafal Al-Quran yang tidak berlebihan juga tidak berjarak dari Al-Quran. Dan memuliakan orang yang punya kekuasaan. Jadi al-ghulu itu maknanya mujawazatul had, melampaui batas, maka disebut ekstrim. Ghali itu ekstremis. Nah kalau al-jafi itu benggang, artinya benggang itu ya wong si duwe Quran tapi Quran itu ya ditaro bae ora lok dicekel-cekel, paham durung Jadi berjarak dari Al-Qur'an. Ditaro bening senteng. Iya. Ambil apa? Ya lumayan, rabine kita lagi meteng oli pitu oli kanggo ngusir kuntilanak, la ilaha illallah. Iya. Wa an Aisyah radhiyallahu anha wa an sa'iri ummahatil mu'minin wa an nabihin anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kana nasaba kanjeng Nabi. Lah ini penghormatan dan apresiasi kanjeng Nabi kepada orang-orang yang hafal Quran.
Iku kana ana sapa Kanjeng Nabi niku ya jema'u ngumpulaken sapa Kanjeng Nabi bainar rajulaini dalam antarane wong loro min qatla Uhudin saking pira-pira wong kang dipateni waktu perang Uhud. Min qatla Uhudin, qatla jama'i lafaz qatil. No, min qatla Uhudin saking pira-pira wong kang dipateni ning perang Uhud. Sumaya kulo moko keri-keri ngandika sapa Kanjeng Nabi ayyuhuma utawi ende karone rajulain iku aksaru luwi akeh apane akhdan ngalapi lil Qur'ani maring Al-Qur'an. Fa idza usyira moko dalam nalikane diisyarawi sapa Kanjeng Nabi ila ahadihima maring salah sijine rajulain qaddama mengko dinginaken sapa Kanjeng Nabi hu ing ahad fil lahdi ing dalem liang landak. Wa an Aisyah radhiyallahu anha wa an sairi ummahatil mukminin wa an nabihi qalat ngandika sinten Aisyah amara perintahna ing kita sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah annunzila ing yen penempataken sapa kita annasa ing manusa manazilahum ing dalam pira-pira kedudukane nas rawahu Abu Dawud wal Bazzar. Jadi jare Siti Aisyah Kanjeng Nabi memerintahkan kami agar menempatkan manusia sesuai dengan porsi dan kedudukannya. Orang yang memang harus betul-betul dimuliakan ya harus betul-betul dimuliakan, yang biasa ya biasa saja. Jadi kita menempatkan manusia itu ya bukan tebang pilih. Loh iya kun si wong sing apal Quran, wong sing alim dipadakaken karo wong biasa, dimuni apa? Menghilangkan kecemburuan sosi. Wah, ya wong goblok mangkonan. Iya. Ini perintah Kanjeng Nabi agar kita menempatkan orang itu sesuai dengan porsi dan kedudukannya. Bagaimanapun yang namanya orang itu ada yang mulia, ada yang sedang, ada yang biasa itu ya dari sejak di dunia dan bahkan nanti di akhirat. Ning surga ning neraka ki wong ki beli pada. Paham le maksudnya? Lah iku. Oh, dalilnya apa? Menghilangkan kecemburuan sosial. Wah, yang goblok. Goblok, bagian pejabat ke goblok. Bismillahirrahmanirrahim. Para nabi, para rasul iku ya ora pada ana sing sampai mencapai level ulul azmi, ana sing padu rusul bae, sing rusul pun masing-masing ya beda-beda tingkatane. No, nabi ya ora pada tingkatane. Wong Gusti Allah ning Quran jelas ndawaken tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd faddalna ba'dahum ala ba'd. Di Jari Sayyidah Aisyah sekali lagi, kami diperintahkan oleh Rasulullah untuk menempatkan manusia sesuai dengan porsi dan kedudukannya, sesuai dengan kapasitasnya, sesuai dengan kualifikasinya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim anna nabiyya sunnakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana sinten kanjeng Nabi niku ya jema'u ngumpulaken sapa kanjeng Nabi bainar rajulain dalam antarané wong lanang loro min qatla Uhudin saking pira-pira sahabat kang dipateni ning perang Uhud. Sumaya kul moko kari-karingan diku sapa kanjeng Nabi ayyuhuma utawi endek rajulain iku aksarul wi akeh apane akhzan ngalapi lil Qur'ani maring Qur'an fa idza usyira mongko dalem nalikane den isyara sapa kanjeng Nabi la hadihima maring salah sijine rajulain qaddama mongko dinginaken sapa kanjeng Nabi hu ing ahad fil lahdi ing dalam luang landak, luang kubur, luang landak. Diceritakan oleh sahabat Jabir bin Abdullah bahwa kanjeng Nabi itu sangat sudah dapat separuh Quran, yang ini baru seperempat Quran, maka Nabi akan mendahulukan yang paling banyak hafalannya itu untuk lebih dulu ditaruh di kuburan, baru kemudian nah itu sampai tekaning wis mati. Paham le maksudnya? Itu yang paling banyak hafalannya Quran itu diucapkan wa iku ada ngelarani sapa man li kedue ingsun walian ing kekasih. Jare kanjeng Nabi Allah mengancam
barang siapa yang menyakiti kekasihku, faqad adantu, mongko teman-teman meruhaken sapa ingsun, ai a'lamtu hu ing man bil harbi kelawan perang, maka saya nyatakan perang itu. Barang siapa yang menyakiti kekasihku, kata Allah, maka saya nyatakan perang dengannya. Bruk perang karo ingsun, wani-wani nglarani kekasih ingsun. Lah, sampai ana wong bisa hafal Quran lamun dudu wong sing diasihi ning Gusti Allah, apakah mungkin? Paham sapa man as-subha ing salat subuh, fa wa maqatiman iku fi zimmatillah ing dalam tanggungane Allah. Barang siapa yang salat subuh apalagi dengan jamaah, maka orang itu sehari penuh ada dalam jaminan Allah, ada dalam tanggung jawab Allah. Barang pun si waya sahur masih pencilakan, arepan adzan, malah kadang wis adzan sengaja turu-turu. Ya Allah, Kang. Ya duduk Kang bae, Mbak Keding maksudnya. Walaupun si asik si kita beli, yang pada baik. Fala yatlubanna mangko ora nupri temen. Fala yatlubanna mangko ora nuntut temen, ora nupri temen ku ming sira kabeh sapa Allah bisain kelan suwi-wiji min zimmatihi saking tanggungane Allah. Iya, jadi wis ora usah nuntut apa-apa, ora usah njaluk apa-apa, wis pokoke wis ana ning jaminane Gusti Allah. Aja watir, dijamin kok. Wong dijamin masa watir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'anil imamaini lan saking imam loro al jalilaini kang agung karone, Abi Hanifah rupani Imam Abi Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i rahimahumallahu taala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima. Qala ngandika sapa Abu Hanifah wa Syafi'i, in lam takunil ulama auliya Allah taala falaysa lillahi wali. Ning dhuwur kah? Barang siapa yang menyakiti waliku, kekasihku, waliku, maka aku perang dengannya. Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah menyatakan seandainya para ulama itu bukan walinya Allah, maka berarti Allah tidak akan punya wali. Jadi wali Allah itu siapa? Ya ulama itu wali Allah. Kalau ulama bukan wali Allah, Allah tidak punya wali. Itu Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah. Tapi ya mohon maaf, ulama itu orang yang memang lulus kualifikasi ilmu, bukan sekedar yang dipanggil ustadz dan kiai. Paham ya? No, niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngandika sapa Abu Hanifah wa Syafi'i, illam takun lamun oranana sapa ulama orang niku auliya Allah, pira-pira waline Allah taala, falaisa mangkorana oriku lillahi kudi Allah sapa waliyun wali. Kadza kaya mengkene dawuh zakara nuturhu ing sapa Imam Nawawi fi adabi hamalatul Qur'ani ing dalam nerangaken pira-pira adabe pira-pira wong kang apal Quran, yakni di dalam kitab beliau yang berjudul At-Tibyan. Wa akhrajalan ngriwayataken sawal Bukhari wal Firdausulan sahibul Firdaus, wong kang duweni kitab Musnadul Firdaus, an Abi Umar radhiyallahu anhuma an Ibni Umar radhiyallahu anhuma wardahuma anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ngandika sinten Kanjeng Nabi, hamalatul Qur'ani uta pira-pira kang hafal Qur'an iku auliya Allah, pira-pira waliye Allah. Orang yang hafal Qur'an itu walinya Allah. Orang yang hafal Quran itu walinya Allah. Ini hadis. Hamalatul Quran auliyaullah. Maka faman mengkoti sapani wa iku ada musuhi sapa man hum ing hamalatul Quran, faqad ada mengko teman-teman musuhi sapa man Allah ing Allah. Waman utawi sapa niku wala ngasihi sapa man hum ing hamalatul Quran, faqad wala maka teman-teman ngasihi sapa man Allah ing Allah. Maka barang siapa yang memusuhi orang-orang yang hafal Al-Quran, berarti dia bermusuhan dengan Allah. Barang siapa yang mengasihi orang-orang yang hafal Al-Quran, berarti dia menjalin kasih dengan Allah. Wa akhrajang riwayatakan sapa Firdaus sahibu Musnadil Firdaus an Abi Ummah radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim anin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ngandika sinten Kanjeng Nabi, hamilul Qur'an itu wong kang hafal Qur'an iku hamilu rayatil islami, wong kang gawa bendera Islam. Penghafal Al-Quran adalah orang yang hafal Al-Quran adalah orang yang membawa bendera Islam.
Maka barang siapa yang memuliakannya, dia akan dimuliakan oleh Allah. Barang siapa yang menghina orang yang hafal Al-Quran, maka untuknya laknat Allah. Na'udzubillah wal'iyadzubillah min dzalik. Faman mangkoti sapa dewa iku akrama muliakan sapa man hu ing hamilul Quran, akrama mangko muliakan hu ing man sapa Allahu Allah. Wa man utawi sapa dewa iku ahana nginaaken sapa man hu ing hamilul Quran, fa alaihi mangko iku melarat ing atase man laknatullahi utai laknati Allah. Wa akhrajal miratakan sapa Ibnu Majah an Anasin saking Sayyidina Anas radhiyallahu taala anhu an sayyidil sahabati wa an nabihim annahu satune Anas iku kala ngandika sapa Anas kala ngandika sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna lillahi ta'ala satune iku kedue Allah taala ahlina ana pira-pira keluarga, isime inna sing muakhar, ahlina ana pira-pira keluarga minan nasi saking manusia. Sesungguhnya Allah itu punya keluarga di antara manusia ini. Ditanyakan kepada Rasul, siapa mereka? Kila ditakwakan opo kang ditakwakan man iku sinten hum utawi ahlina. Ya Rasulullah hidutusani Allah. Kala ngandika sapa Kanjeng Rasul, ahlul Qur'an uti ahli Qur'an iku ahlullahi keluargae Allah, wa khassatuhu lan wong khususe Allah, wong istimewae Allah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabihim kala ngandika sinten Abi Hurairah kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane iku ta'allama belajar sapa man ilman ing ilmu, mimma saking ilman ing ilmu, ma yo ilmu kapan riwayat sing masyhura niku mimma nyatane ilmu. Nah, tapi mboten napa-napa, didadekaken apa? Badali ilman. Man utawi saben iku ta'allama belajar sapa man ilman ing ilmu, ma yo ilmu yubtagha kang den supri bihi kelawan ma wajhullahi zati Allah taala. Barang siapa yang mempelajari ilmu, yakni ilmu yang memang tujuannya adalah Allah. La yata'allamu ora belajar sapa man hu ing ilmu illa liyusiba kecuali supaya mikenani sapa man bihi kelawan ilmu gharadan, kurang titik tulisannya gharason, gharadan ing tujuan minat dunia saking dunia. Barang siapa yang belajar ilmu yang mestinya ilmu itu dipelajari tujuannya adalah Allah. Lah kok dia tidak belajar kecuali untuk mendapatkan dunia. Paham dorong? Ilmu yang mestinya dipelajari dengan ikhlas, dia pelajari untuk tujuan dunia. Priben wong sing kaya konon diancam ning Kanjeng Nabi, lam yaruh mongko ora ngambu sapa man, tidak bisa mencium arfal jannati ing ambune swarga. Maka orang itu tidak bisa mencium bau surga. Padahal bau surga itu tercium dari jarak perjalanan 500 tahun. Masya Allah. Yaumal qiyamah dalam dina kiamat. Rawan riwayataken ing hadis sapa Abu Dawud bisnadin kelan sanad sahihin kang sahih. Wa an Anasin lan saking sahabat Anas wa Hudzaifah wa Ka'b bin Malik radhiyallahu anhum an sayyidis sahabati wa an nabihim anna Rasulullah sunnakan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kalangan dika sapa Kanjeng Rasul man utawi sapa niku tolaba nupri sapa man al ilma ing ilmu. Barang siapa yang mencari ilmu dengan tujuan untuk nukari wong-wong bodoh, kanggo nyombongi para ulama agar menjadi public figure yang menjadi pusat perhatian orang. Maka kata Nabi, silakan kau pilih tempatmu di neraka. Masya Allah. Man utawi sapa niku talaban nupri sapa man al ilma ing ilmu liumaria supaya madoni sapa man, nukari sapa man bihi kelawan ilmu as-sufa ing pira-pira wong bodoh. Au yukabiro atawa gumedeni sapa man bihi kelawan ilmu al ulama ing para ulama. No, kita bengen ning kiai kan kok. Oh digoblok-goblok wae wis kita arepan semangat sing belajar kok goblok-goblok wae. Ajak beli kena. Bagaimanapun orang yang pernah berjasa mengajar kita, no alif batasa itu bagian dari orang yang wajib kita hormati, wajib kita muliakan. Bismillahirrahmanirrahim. Au yukabiratun gumedeni sapa man bi kelawan ilmu al ulama ing para ulama au yasrifa atawa ngenggoaken sapa man, memalingkan no menjadi pusat perhatian bi kelawan ilmu wujuhan nasi ing pira-pira wajah manusa ilaihi maring man
agar wajah orang itu tertuju pada dirinya. Falyatabawa mangko becik ngalap sapa man maq'adahu inggon lungguhe man minan nari saking neraka. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat adkhalahu Allahu nar utawi lafaz adkhalahu Allahu nar. Manane adkhala mongko nganjingaken hu ing man sapa Allah dianjingaken annara ing neraka ajaranallahu minha. Wa akhrajalan riwayatkan sapa ad-Darimi an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa karrama wajahu an sairis sahabati wa an nabihim anna usni Sayyidina Ali. Iku kala ngandika sapa Sayyidina Ali. Ini pesan daripada Imam Ali bin Abi Thalib. Ya hamalatal ilmi, he pira-pira wong kang nggawa ilmu. Maksudnya orang-orang yang berilmu. Termasuk orang-orang yang hafal Quran. I'malu ngamalaken sapa sira kabeh bihi kelawan ilmu, amalkan ilmu kalian sebagai bagian daripada zakat kalian. Fa innamal alimu maqassun angin pestine utawi wong alim iku man wong amila kang lakoni sapa man bima kelawan ilmu alima kang ngerti sapa alim. Karena orang alim yang sesungguhnya adalah orang yang mengamalkan ilmu. Orang yang ilmunya cocok dengan amal perbuatan itu orang alim yang sesungguhnya. Wa wafaqalan nyocogi apa ilmu neman amalahu ing amaliman. Wa sayakunu lan bakal tinemu sapa aqwamun pira-pira kaum yahmiluna kang padang gawa sapa aqwam al ilma ing ilmu. Akan datang orang-orang yang berilmu, akan tetapi ilmu itu tidak bisa melewati tulang selangkanya, tulang tenggorokan. Jadi ilmunya itu hanya di mulut, ilmunya hanya di mulut, tidak masuk hati. Oh, kapan kanda ilmu pintar beli gila-gila, tapi perbuatannya jauh daripada cerminan orang yang berilmu. Nauzubillah wal a'yadzubillah. Yahmiluna kang pada gawa sapa aqwam al ilma ing ilmu la yujawizu orang lewati apa ilmu taraqiyahum niku qaf sanes fa taraqiyahum jam utur kuah taraqiyahum ing pira-pira balung selangkai tulang selangkai aqwam yukhalifu nulayani apa amaluhum amali aqwam ilmahum ing ilmune aqwam wa tukhalifu lan nulayani apa sariratuhum atiye atau apa nikah samare keadaan samare aqwam alaniyatahum ing keadaan ngedenge aqwam. Jadi hati dan zahirnya itu tidak selaras. Keadaannya ketika sendiri dengan keadaannya ketika bersama orang banyak itu tidak cocok. Yajlisuna lunggu sapa aqwam ma'al khalqi dalam sertane makhluk yubahi hale bangga-banggaan sapa ba'dun sebagian aqwam ba'dun ing sebagian kang liyan saling bangga-banggaan hatta innar rajula sehingga setuhune wong lanang iku layak dabu yakti bendu sapa rajul ala jalisihi ing atase batur lungguhe rajul ayajlisa saking nyento lunggu sapa jalis ila ghairihi maring liyane rajul wa yada'alan ninggalaken sapa jalisu ing rajul. Ya Allah, sampai-sampai apa? Sampai-sampai kapan anak santriye toli ngaji karo wong sejen ngamuke kaya arepan kiamat. No, iku marah betul ketika santrinya itu mengaji kepada kiai lain. Ya Allah. Iya. Ki akeh ki bakal maca tekan hadis ki ya pada diwaca gak maca alon-alon ora diterangaken. Ulaika uti mengkono-mengkono aqwam iku la tas'adu ora munggah apa amaluhum pira-pira amali aqwam amal-amal mereka itu tidak akan naik fi majalisihim in dalam pira-pira majlis aqwam tilka ya mengkono-mengkono majalis ora munggah ilallahi taala maring Allah taala. Na'udzubillah wal a'yadzubillah min dzalik. Kadza kaya mengkene hadis zakara nuturuhu ingda sapa An-Nawawi Imam An-Nawawi rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi naqifuna wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.